Purih. Ngomong kan sing kena dibadok. Beh, jangan kebangetan. Gue arek 10.000 koyo nutut tinggo. Sopo ki sing kena jabu sih? Nek ki engko tak tukokne mangan. Iki mangan apa? Urip kaya ngene. Ya jauh tak metu golek wong apes ae. Sing menone nopo. Nyambut gawe ngene iki Pak Nusara ya, sing panasan ngene iki. Lah iya. Aku yo po wegel karo awakmu iki. Wong ket kae takon golekne penggawean sing penak, sepaton, ning AC-AC. Raimu gone penggawean mangga nyocot ae kowe iki. Beh. Lah Jawa kuwi golekne penggawean sing rada penak ngono lho. Sing anu nggih sepatu. Ning AC-AC, awor mbak-mbak. Ora terus gludro lemah terus ngene iki. Yo ora yo amar mbak-mbak to. Kae lho. Tawangan kae lho. Ora yo seksi kae. Raimu. Lah kae lembok-mbok. Kok iso mbak-mbak njalukku. Terus kakak ngomong. Ki wayahe lho. Lho. Yo kok tak jebone sik gimane. Bode nyanti. Wo, pancene mbok-mbok. Bodek. Wis ndang dijupuk. Kilo jam piro kalo? Terus ngene. Yo. Cuk. Nah nek cek. Oh, ndang jupuk ana. Alah, pangan dhisik kono ben nyambut gawe sik. Kok malah ketok ora nyambut gawe ngene kono. Wis pangan kene. Wis, kowe. Nyor nyambut gawe. Cakep banget. Baca penting aku warek sik. Bah, ora kepikiran saiki wis penting. Untuk nang kocak ah. Jancuk. Celeng sitok wae. Kondimu segera balik-balik lah. Bener gak jane? Ora ngerti kancane luwe iki. Apa ki? Masa rokok? Oh iya, rokok. Kaya beneh men diturai. Kan si rong rokok belas. Yan. Ayo, Pak.
Apa iki? Ketoke kok sego. Tapi ora enak wong blas. Alhamdulillah. Go enak, rokok enak. Banyune ora enak. Ah, banyu kali kuwi padha. Pak. Pak. Kalau kaya mangan. Wis mangane. Dancuk iki. Nah jam piro to iki? Koncone selak luwe iki lho, mati aku ning kene. Wis nang kono. Gentarane kene. Rewel cangkemmu. Nang kono. Raine njemuk sego ngono ae. Iya ya, Bah. Dusku sampe nglairne lho. Alah, maculu. Oh. Iya. Masa ini sepok? Bisa. Yo, lompat ke mau. Teli jemblung kon dimune mangan sawi ora. Penting mangan sik bar iki. Ayo, di mana? Apa iki? Masa udan? Atuk sak gontok. Ayo, di mana? Mangan ae, iso sik. Cok sapa yo? Matane gareng to. Hah? Aduh. Aduh, awak kok ora penak.